dheweke sarang nyogok ae ngono heh yo kali-kali kaya nyogok ngono kene sarapan mak layang ngudut Pak diyan wah jeber congore sayang kowe rene toko maklepus suger ngari su dengan selamat pagi bose ngone lagi sama channelnya Pak Dibro posisi ada di tengah persawahan yang ada di grogolan aret di sana Sawu Kecamatan Campur Darat Tulungagung Bosé yang jelas cari badokan sapi Bosé nggih punya Pak Dipo sudah ter -tang -tang, tersusun tinggal ngikat Wah, manualisasi dikepi mak piyik pik bayaran oleh paruh dusun to lha iki dadi wong alu lokas sudah. Heeh. Ini rembak rembuk katanya padinya berkurang untuk panen ini bos, oh, pendapatannya. Biasanya 10 kebat atau menjadi berapa? 7 kurang. sak, bos. berkurang yo ya, ya, sabar rumah hal pupuk ya pupuk ma. ya, oh, mahal, pupuknya pupuknya mahal. Nah, petani petani hmm, Ngelongsor. Hmm. panen parine murah pupuk mahal wes wassalam arke sambat yo ya, sambat sopo jadi sambat, doh eh. sambatnya segi jagat Mak bos wa ger tempok roke wong sulung agung tulung Tulu. kalau anda menyukai video ini bosnya tolong subscribe petuk tombol ting serta komennya lo bose biar channelnya Pak Jibro tambah berkembang oh. atas selakata mohon dimaafkan Pak Jibro nya bose ngepyek padi mani ya, bose temanualisasi tempo dulu tempo abene mak hmm. klepu anu sih saweger piye de? pari kok dol nang ngendi payu loh. Nggih. Nek ku Ngono ya. Heeh, piye? I Oh, itu Gunung Agung iki. Oh, pine iki kepenak. Piye. Impone bose panen raya untuk daerah Grogolan. Wah, oh, oh, sawet darat baratnya Gunung Pegat. <gulis> tuh, yeah. Yeah. tinggal separuh bose. JP. <laughs> Setelah beran atau grogolan langsung meluncur di gedangan. Nah, komplit pokae. Nyarah boyo e mengkung jatah. Wah, klepus. Assoloh. Saweger. Wah, banyak di seselah sak unting semule. Iki njajal dini uh -uh, apa diniate golek damen iki? Heeh, damen. Masa. Apa iki mbok bawae? Sing digawae jelas ya barang iki. Eh. Yan. Cian. Ngono ae arkese. Ayo acara aku wis apal ae. Masa de, apal. Huh. kok geke setor ne. Ngendi setor ne? Omongane damene apik. Wah. Katanya pas Damai ni jeram ini bagus-bagus merisih-merisih, pah. Hmm, iju ruyu-ruyu, pah. Kayak pandan. Harita yangar, pah. Jangan kundang, pah. Ini cara ini, pah. Sampun, deh. Nah, si mbae, pah, sendirian tanpa teman. Tinggal balo ini mulih, langsung ke wakawah, mbae. Sabar ya mbak, nanti putih nih mbak. Wah. Nesta. Hmm. Ya mbak ya, paling sehat awak dawa Jawa umur ya. Berkah rezeki ya. Lancar usaha Ndang oleh bojona. Hehehehe. Angga upi ya. Angga meneng, ya denga denga, ya nguret lah sudah diikat tinggal ngangkut ya Tare De. pasun Pasu Tegal daerah Turus Besuki ya deh Ke eh, Turus apa anu? Dan Danarum. Yo kidule Danarum. Oh, gidulin, poh, poh, poh. Aku janji nang ser gunung teras hmm. ya. Heem. apa iki? Ancurane mateng Durian cengkeh. cengkeh, durian, kopir, telo, gadung, wah, cian, gula jahe, gula kunir ini yang gengku, gue sebelah dua kata, pusate ya, kencur, barangnya aku ya. tak tandiri, bener deh, bener, bener, wah, ya diangkat, yo tunggu tunggu lah, ji, ro, huh? lu, wah, kalau ngomong hehehe, dingin lah gue. Kau kau rono rano kau ya. Kore ngono karo kowe ora muleh kok tekan wis. Mak klepus. Wis go Allahu Akbar. Ber ber ber. Dan super kanik gotot. Super. Wah, madisunggi. I badane rambutnya jerami, bos. Wah. Nggih, Dek. Kula bencang matur nuwun Wah. Serasa sudah cukup, terima kasih, maturnuwun lho, pwaseh, poh, regenuk, regenuk, regenuk manusia berambut, damen ala jerami, poh, sapi ini papat, sikile. Itu, itu, ini, anu nih, pedesan ini. Pedesan ini, mungkuk laturi. Nah, tahu ini, kakak-kakak ini. Wah, kalian ngudut pik, pik. Oh, <laughs> ini ngudut, ngepek ini bayaran. MAK KLEPUS kamera <ilizces> <smol> atau? kamera ini kamera WON